dikoprolke sik ya. Nggih, sak iso-isone. Ya mlaku lononan koprol sik. Nggih, setika wis akan dawuh. Minangkani pamudute Pak Pariyon. Buta gedhe dikoprolke kok ya iso. Gak semene gedhene. Lah iki sudul ngene kaya kentek gitu. Ya dikoprolke ya megani sing duwe omah. Ya sindene mikir dicekel diitungi ya ping 20 ya. Ya koprolke. Iki upama dalange ngombe sik apa ora entuk lho nggih. Aku ngelaki le. Wedangku ndi le? Jokineh le. Es teh. Apa enak es teh? Sak teko. Kok aja tekone tok. Yo dikoprolke ping 20. Sorai. Sik tak donga sik. Bismillah. Ya. Debak bosok leyak-leyak. Kaki danyang iki danyang. Rancang iki. Ah, amin. Wes gek tang dikoprolke. Ora usah kesuwen. Ya, sik tak nata-tot sik. Iki bobote 30 kilo ya. Ora nganti merucut tibane dalange gor aku. Ya, koprolke sik ya. Sindene siap? Siap. Oke, hitungi 1 2 3 ne ya. Ya, koprolke. Sik tak nyemet udut sik. Mumpung dikeki rokok Pak Pariyo. Rekku dilempok colong. Batuk barang. Rokoknya leren tau. Duwe lara mengi udut barang. Segage nek tanti koprolke. Wis ora alasan ae. Teke ngombe teke udut kok njaluk madang lan kok. Ayo Gage. Ya. Wes iki. Ya, koprolke ya. Ya, sindene mikir cekel sik. Mike dhewe-dhewe cekel. Mik. Siap ya? Siap. Ya. Ping 20 koprolke. Ya. Sik tanganku lunyu men lho nggih. Lah lunyu tanganku kok nek merucut lah ya. Jane iso apa ora to jane? Aku wis selak kedereng barang kok. Aku nek wis kadung mangkel, aku engko ngoprolke sinden lho aku kok. Gake, dikoprolke. Ya. Disesek sik ben penak. Yo, siap yo. Yo. Siji.